Tengaraning prajurit kong maguru kongso tetekaya butula warpandriting turangga esti berkata ingkang Dwaja lelayu sepit Ron wonten dawuh lho kula pun putra sengandika pun Arya Dursasana lho nyumadeng dawuh Her menika toya kada pangucap kados dene menika toya ingkang menika mlabar wonten ing Srambahan kadening ulam wonten Srambahan pating baleber nyuwun dhateng pawartosipun kados diriman Patih Hareseng Kuniman lalalanan kula pun dumugati laman nyumadeng dawuh wonten wigatos punapa laman ada kabar baik apa laman kula pun dumugati nyumadeng dawuh menapa pasewakan dintenipun Koko Prabu Koko Prabu Duryudana menika paling dawuh napa dumugati
Boten pakertos lapat. Pawatosipun apa wae? Ngadan kula pun are wis ya wis kaya putraku Citraksi Citraksa Durmakati. Dur kempo dur nidi. Aja padha kami sosolen sawur manuk ya li. Najan kula pun tirta tinalangan satra saking tirta nalangan nggih menika ayo katur manwa nyumadung dawuh kados sunding pasewakan paman. Najan kula pun satra padanyangan pun Bambang Swatama wonten wigatos pundi paman patih menggah wigatosipun pasewakan iya li. Merga wektu iki kanggo nyingkat anggone Sinanak Prabu Duryudana kang wis dawuh wektu dina iki saka putra kinasih putra Makutha Lesmana Mandakumara ngayunake salah janing wanita Putri Madukara ingkang sesilih Sang Dewi Manawati. Lah merga ujaring kandha wis dikandhakake Manawati ku sakbene wis dipacangake karo ya kuwi Antasena satriya saka ing kono saka satu saking Jangkar Bumi Antasena ki mau nanging saka Iguh Pertikile Kakang Penemban Robaya saka lima awit tinangisan saka Sinanak Prabu Duryudana supaya bisa kanthi ngrerimuk sarana alis anggone si Manawati iki mau bakal durungake bojone utawa jodhone karo si Antasena ki mau ya. Lah mula anggone saka Iguh Pritekeling marang Sinanak Prabu Duryudana iku mau kanthi njaluk dikanteni anggone jengkare anak Ratu Lesmana Mandrakumara iki mau kanthi diomyongi para Kurawa. Lan ing Iguh Pritekeling uga kuwi dicawisake marang tata-tata cara upacaraning penganten. Lah mengko langsung tumuju ana ing Kasatriyan Madukara saperlu njujuk lan langsung ndodhok lawange saperlu langsung dilamar. Napa wonten to man wong jengene wong dereng kertos gedhohane marang si Manawati man. Wong jengene tresna kok ya dipeksa-peksa, tresna kok dijuduk-judukno. Nggih mboten wonten laman. Nyatane bola-bali ngene kenang Lesmana Mandrakumara iku ngayunake sapa wae wong wedok wae ora ana sing kelakon apa meneh kok marah atasane ngayunake wong wedok Madukara. Menika malah tangeh lamun man wong senenge wong Lesmana niku senenge dolanan wong wedok man. Ora tahu carane iku temenanan serius iku ora tahu man. Isine iku nggawa mulih ning ora tahu dadi, nggawa mulih ning ora tahu dadi, ora tahu dipek bojo. Mergane ngopo? Mergane Lesmana iku ngegilani man. Nonton wae saka dedep adeksane wae ora jangkep, ora pepak senajan anak ratu cara nganggo sandangan lan cara ing kono wae ora wangun ora pepak dadi wong lanang sing gagah man. Yen ibarat iku cecak nguntal cagak cebol nggayuh lintang cepak urunge tangeh lakone man. Dursasana aja ngendon-ngendoni anggonke laku mergo iki mau wis etang saka Kakang Penemban Robaya saka 5 wis mathuk lan gumathuk tata itunge yen Lesmana iki mau tumibana Senen Wage jumlah iki mau 10 lan Manawati iki mau jumlahe 20 merga Rebo Legi dadi 30 iku Srikiti Werdi. Lah dadi ing kene aja padha sarmana ayo padha nderekno marang budaling anak Ratu Lesmana Mandrakumara. Nggih, Man.
Wong kula menika sendika dawuh wong tak rewangi esuk pol sore pol wengi ngeten mung sendika dawuh. Nganti ajeng matur ngiku kami sosolen kanthi suluk wae keplire-plire man. Ulup swatama wonten dawuh bubarna kang padha gantung sigba. Supaya ning kabeh iki tombak potol kinen nyalingi pedhang abang kinen maringi kara ana bodol bontot lan sak panunggaling non keparingipun medaling paswanan sang pati sigra nata baris nyawiji kumala dampyak kumragut lampahe binarong krapyak watangake ku melar ngabaki suraknya kumuro budal man padhe nyuwun pamit langkung limanyo
Palogon lupita minangka dadya bumpalaning carita sambunging kandha nenggih gampange sang munggel wuwus wonten ing prapatan marga nggih catur marga nenggih sampun nampi saking dawuh pangandikanipun ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Krisna ingkang dinten samangking sampun pirapatan bilih satawis Sang Prabu Sri Bathara Krisna ugi kepareng badhe ngaturaken duta panglamar dumateng ingkang rayi Arjuna tumrap ingkang Atmaja putri Sang Dewi Manowati ingkang patutan kalihipun Sang Dewi Manohara. Inggih wonten ing prapatan marga minangka dadi agul-aguling wonten ngaloga ingkang menapak dhateng tridaning prang Sang Patih Udara Warangkanata wonten nagari Ndrawati miwah Sang Raden Sencaki riwusnya anggenipun nampi dawuh pangandikanipun ingkang sanes Prabu Sri Bathara Krisna supados inggih menika nderekaken menapa ing dados sedanipun klamar dhateng dutanipun ratu nggih ngirit dhateng putra Mas Raden Samba ya teka mangkono nirih pangandika ing dereng kawedalesan lamun kababaring akathah. Palogon lupita lekasun kidul Ganjra ingkang Puspitorum kasliring samirana mrit Om Sekara gadhung kung nges gandanyo maweh rarasra naning driya lunging gadung katiuping samirana mando Amit pasang Kalimantabe mugi lepat mentulah sari mangsi kulundaning dawata kang linangkung Gusti Patih satawis dangu kula menika sampun nampi dawuh pangandikanipun Sinun Prabu Sri Bathara Krisna bilih ngombyongi dhateng janganipun Nak Mas Paranggaruda nggih Nak Mas Samba. Yayi Sencaki
Aja dadi atimu Yai tumrap marang Udawa Warangka nata negara Ndawati kene saperluga nyawisake tata-tata kelawan anak Mas Parang Garuda Raden Samba saperlu ngayunake marang Dewanati kaya dene pancen dikudang wong tuane si Manowati anake Dewi Manuhara patutan kalih Raden Janaka. Nah, kabeh wis padha panglamar kalebu anak Mas Samba kabar wis biwarakake Ngastina yoga melu sayembara. Nanging tibane rasa katresnan kuwi durung ngerti siji lan sapa kang pinilih Yai Sedaki. Mulane ayo padha payo-payo ngurih marang kasembadan sedyane nderekake marang Ratu Gustine dhewe Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sisip sembire mengko yen ora kelakon kepara malah dadi lingsem Yai Sedaki. Aduh Gusti Patih keparengipun nyuwun pangapunten nek cara sainganipun inggih menika anak ratu nggih boten napa ning sakmenika mung dados saingane Gusti kula Samba ning menika Antasena. Menika dereng keprungu nggih jenengan. Durung. Jajanipun menika sampun kaprungu nek Antasena niku bocahipun ndunggal warisan. Karepe iki dikon rabi bapake ning ora gelem. Dikon rabi ya perkara gampang jajan iku ya dirabekake ya teko gelem. Yen aku ngerti marang si bocah Panowati kala wau, bocah wedok iku mung aku sing enom wis gelem-gelem wae wong anak Janaka. Yai Sencaki nggih. Lah nek anak Janaka iki wis dia model apa wae ya ora apa-apa. Senajana ditambahno tatonan sithik-sithik ya ora apa-apa. Rambute disemir ya bocah wangun ya wangun ora apa-apa ning pancen modele cah saiki nggih ngoten niku. Nggih ngoten niku pancen. Niku nek cara dijodhokake karo Antasena ku pas. Antasena ku ya tatone ngrentep lho Jawa. Ora perkara tatone apa iku ora borok gudik no Yai. Mergo Antasena iku bocah bedik ora tawadus mesti digatelen. Hus. Kaya iku ya ora. Ning nek wis di bojo iki tak kira iku padha resik-resikan mergo kuwi mesti seneng ngolah ing meniku nata awak. Lah nek kaya tumrap Magu Secaki wis dadi wong tuwa anak-anak telu apa nek sing papat kuwi kayane ora jegoh. Kadang sok ya nabuh, sok ya ora. Wayah ngene iki malah nek wayangane blas. Campur sari apa maneh tulisane ana ning tanggapane blas. Nyagir napa? Ya. Ning nek nyawang wong wedok entuk ya seneng kok Kakang. Iku ya caturamu kok ya rada ndemenakno nek roh wong wedok ning rada seneng ning karepe. Ning ya iku mau nek perkara nafkahi sing angel iku ya nafkahi. Lah iya. Saiki modele wong wedok iku cara gampang. Wong wedok angger wis ning kene seneng iso mbugahi dhewe, wong lanang iku mesti kondro. Ning ya mengko dipurba. Mergo njaluk duit, "Mbok, Ma, aku njaluk duit." Mergo ya metune ya ora sepira ning dipisah-pisahi ngono kuwi. Wah, kowe ya aja ngirpak-ngirpakake aku kaya nyindir aku ning nang omah iki dadi senajana patih kaya galake ngene nek nang omah perkara kena sentakane wong wedok iki ya mengkeret. Ning ya ora keprungu ana wedok iku sing apik. Iku wedok sing apik mung njaluk perhatian ngono. Ora perkara dikek dhuwit ya ora apa-apa. Penting ku perhatiane. Oh ngono. Iya, aku ku seneng nyawang. Oh seneng nyawang apa seneng gedhak? Boten mung seneng nyawang mawon wong ajeng. Kandhane wong nabuh niku nek mbalung wayah ngeten iki pinten bayarane mung 200 lho Jawa. Ketoke sak iyek-iyek sewengi melek bayarane ora ana genep 200. Ijik kepotong bensin karo pulsa.
Dadi ora wani-wani tenan menika Sinuwun Ndorapati. Ah, sejagi wonten dawuh kaya kae ana ngirit wadyabala barisan saka sing tak sawang Kurawa malah ngirit manten lanang kae. Ayo dikapakake kridaning sapa secaki mbok menawa dadi pepalang tumrap marang Udawa kelawan Yai Sencaki. Palogon lukita lenodeng lekasing dong kadar kaduwong mama monggo dipun papakaken. Jebul Sencaki. Wah. Ayo. Edian. Ah. Sikra kang bala tumingal sang tanpa samya madalilir tajet weleding konto sanyemanggung manguncang nidi. Waduh ora licok marang ujare wong daplok metu saka barisan rombongan Kurawa maju dhisik ketemu menungso kang ngaglah ngarangi laku. Ora samar panduluku Sencaki. Ayo kadiparan. Tok kira aku kok wedeni sing brengosmu kok plintir sak kepel kaya mangkono, ha? Sisip Sencaki ora meden-meden. Bambang Swatama kuwi ngirit wadyabala barisan malah kaya nggawa sanggan lamar penganten wis sedya apa? Waduh. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Ngestu dawuh Ratu Gustiku Prabu Duryudana kinara. Nggawa pangiring pangombyong duta lamaran anggone marang anak Ratu Lesmana Mandrakumara bakal dicalonake dadi mantune Raden Arjuna. Lah saperlu wektu dina iki Sencaki aja ngalang-alangi lakune Bambang Swatama lan para wadyabala kang padha nggawa sanggan lamar iki, ha? Ayo aja kok bacutna lakumu. Kelakon aku bacut. Lena pangindam tebak dan waduh gedeng mestakam kelakon dengkleh dadi apa? Wadah. Yo. Cara sabetan kuno, ayo. Pralogon kita enodeng lekasing kita. Wah,
Majuwo. Lho, sing petok Udawa. Iya. Gabite coplek. As. Oh. Waduh, Dian. Wah. Ya. Wah. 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 Mas. Wes. Wah. Wah. Woi. Wah. Dian. Wah. Wah, Dian. Ayo maju. Wah. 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 Wes. Waduh, Dian. Wah, repot. Oh, waduh. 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 Yo. Lo. Wah. Wes. Wah. Waduh, Dian. Waduh. Ya. Bambang Kartomarmo. Ayo Raden Udawa. Hoi. Wah. Us. Wah. Wah. Us. Waduh. Us. Wah. Waduh. Hei. Wah. Us. Ah. Waduh. Ayo maju. Waduh. Waduh. Edian dudu karepe dhewe. Ayo. Capek. Wis. Wah, wah. Wis. Aduh. Wis. Wah, wah. Wis. Aduh. Wah. Ye. Ah. Aduh, aduh. Ayo. Maju legane ati Raden Udawa. Yo, bungsuh lawas Udawa, Dursasana Udawa. Ayo, maju Udawa. Maju legane atiku milih Brodho. Milih endi wae. Yo. Tak jotos ya Udawa. Ayo maju. Candak. Tak junjung. Uncalake. Wah. Yo. Yo.
Indit dadi mayit. Ayo, sepisan maneh. Candak tak junjung uncalake Dursasana Jaya, Dursasana Jaya, Dursasana Jaya, Dursasana Jaya. Yo. Hei. Wah. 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 Hei. Aduh, Udawa. Aku aja kok cekel sirahku dawa. Ayo, sono. Yo. Wah. Mas. Wah. Ayo. Woi. Dursasana kalah meneng kok ya mung mesem girang-girang gemuyu. Tak sawang saka kadohan iki tandangmu kaya dening yak-yak candak junjung sabet uncalake. Tak support Dursasana Jaya, Dursasana menang. Lah nggih man. Wong tekan cah mene iku tenagane pun telas-telasan man. Lah wong peng-pengan nggih menika ket wau. Ning menika harap makluman man nggih. Mboten napa niku adune nompripun man. Iki sing tak kuwatirke engko didukani marang Sina anak Prabu Duryudana. Merga ora entuk gawe nderekno marang Sina Lesmana Mandrakumara nglamar lho coba. Trima karo Setyaki karo Udawa kok ya wis kaserang ayuda iki piye. Lah senajan to niku sampun dijamoni ket kawit kala wau man. Lah nek pancen tenagane ngene pun sepuh niki nggih benten kalih sing tandhangipun Cang Nem man. Lah niku telas sampun nggih campuran ndok bebek kala wau nggih mboten napa-napa. Ngoten mengkon acara mangga sor. Mboten wonten raos saipun. Pun niku mandeg rasane ten nggon gorokan niku pun mandeg mboten wonten raosanipun malih. Iya kaya pancen mangkono Dursasana padha makon dhisik nyumsum kekuatan meneh diaturna marang wakne gondel. Yen nganggo cara kekerasan kaya mangkene iki tak kira iki ora bakal kasembadan dur merga sing iso ngrimuk atine Janaka iki merga mung Kakang Robeng saka Lima awit Kakang Robeng saka Lima iki mau dadi gurune ya dadi bapake nggih Man. Mari mekaten namung kersanipun Dursasana nderekaken mengko yen perlu tuntul dimunehi dandang diunekke kan nggih. Sendika Man daya-daya Man nderek karipun menika dhateng Mbah Durna Man. Iya wis kaya mangkon Dursasana. Sing pantara radhi mung sacipta popolon tanalyana kang keksi
Sang saya dalu rarasabya nintang kang kumedhap titisonya tengah wengi lumprang gandaning puspita karanyuaning pudyanira sang dwija wara hambrengeng lir swaraning madu prangto manungsum sarining bocah bajang uring mangsa maduraras ginaras gatining kandha kedhap kuda kartika yakin ingkang tinari krama roron panjlah ing siti tidhem tilaka taman candra kirana hangel surabiri nabawing ratri sinawung brahmana kang gitaning kapadansih wis ndungkap madaning dalu dereng wonten bawing kandha lan cinarita mung sedaya panyandra kanthi kang tuhe kang gara-gara apa to tandane kang gara-gara sampun sirep kanthi menika nyekar tembang ilir-ilir lir-ilir lir-ilir tandure Truk. Piye, Gong? Kok ya penak ya, Truk, malik gara-gara anggar tembang ilir-ilir. Lah iya, wong. Butuhe iku rak ya gara-gara.
Ngono ya, Truk. Heeh. Lah iki kanggo jangkepi lan dadi wis uni. Mengko nek gara-gara raketang sedelok ditunggoni Mas Uncek karo mbokne Debik tasih mriki, saksampunipun jengkar monggo. Mas Ri tasih mriki kanggo rak kanggo jiknok kene, Mas Sigit uga jiknok kene. Mergo panyunipun Bapak Trimanto mekaten. Senajan iki mau wis kedlarung-dlarung ya ya wong jengene menungsa iku ya kurang luwihe karepe diwatesi ning jengene saka pambludaking pamirsa ya melu seneng isih seneng ngurip-ngurip nguri-nguri ngurip-ngurip kuwi kepiye to ngurip-ngurip ku ana sing gelem nanggap nguri-nguri ana sing gelem gawe gelem latihan iki nguri-nguri lan nguripi lah nguripi piye Truk lah nguripi iki nganakake contone ana sanggar ana grup iki nguripi raketang diurun-urunake kas kanggo wulu pemetu. Oh iya. Ana ya Truk iki saugungan njaluk mbok menawa Mas Uncek kepareng siji wae arep ngae ugungan napa lan tambahi doa kangge Mbak Sisil kalipun Mas Yul Kristanosa. Ngoten lah. Mangke kalipun pamit mugi sak kunduripun mangke nggih manggih wilujeng slamet. Monggo Mas Uncek. Amin amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun. Sugeng enjing Pak Petro. Nggih, niki sampun enjing niki. Pak Gareng, Pak Bagong. Monggo. Monggo pripun? Nggih, jenengan paring uga napa pamuji napa? Ha ngoten kersanipun. Pak, mosok kula ajeng ndongake manten. Nggih. Lah kula ndonga dhewe ra kabul lho. Oh. Wong pengen modot ora modot arep ndongake manten. Nek sampean niku nek ya sancen semono kuwi. Lah nggih. Mosok ajeng ndongake manten. Ayo. Niki mung ndonga tok ngoten niki. Nggih ndedongake manten kersanipun tambah seneng gayeng. Oh ngaten. Ditunggoni Mas Uncek kaya saking nggih menika Karanganyar. Saking omah, Pak. Oh saking omah, heeh. Saking omah jam pinten Mas Uncek kala wau? Kirang langkung wau jam gangsal wau saking omah. Gangsal napa menika? Gangsal enjing. Walah. Lah niki mangke kepethuk enjing malih Mas Uncek. Nggih. Soale teng bojo kula rasa mulih wengi-wengi ngono. Heeh. Lah niku mulih esuk sisan. malah apik mulih esuk sisan nggih. Lah nggih. Niki luar biasa nggih. Luar Dengan biasa. nembe ten Jepara terus nganti tekan goro-goro. Nggih. Kula teng daerah Jepara nggih nembe niki. Anjir nek kados kula melihat story panjenengan niku kados Pak Tantut ngoten ngantos paling pun limbukan campur rampung ngoten nggih Mas Uncek. Sampun dan Anjir, mriku pun bar goro-goro nggih. Anjir, Sampun. Dan niki luar biasa Pak Trimanto gelar hajat. Heeh nggih. Miwaha putrinipun. Wah, jan pasang umbul-umbul awit kok kecamatan tekan kene iki mau. Sing wis pasang umbul-umbul jan luar biasa. Jane kula niki pun saya saestu Mas Uncek. Nggih, kawit enjing kula napa kula kirimi niki lho Mas sing gadah damel. Lah wau sonten wau wonten ruwatan niki sing Murwakala nggih kula piyambak. Kula niki termasuk canom tapi wis Murwakala Mas Uncek. Dadi niki wis sing barang mari nyeneng-nyenengke ngono ku sak patek penting. Dan kabeh kok diayahi lho. Lah iya. Kancane ajeng diparingi napa lho. Lah iya. Aku jane teko monggo kono sih ngono tengene teko njaluk ring aku ngono piye Mas Uncek. Awan pamrih. MC yo nggih pokoke sembarang. Nggih proyek-proyek sithik-sithik nggih angsal kok. Apa-apa kok diayahi. MC, dalang ruwat nggih. Maklar sinden. Maklar sinden nggih EO sinden. Nggih. Kak aku gawane aku. Sing ngelokke le bonang le. Kirane sosok nggih maling ngoten. Karepe maling atine Waranggono. Ugi para pamirsa. Nggih maksud. Aku leh ngengokke bingung aku arep. Lek kadung minggak-minggok. Niki diparing kedep tesmak. Oh, paringi kedep tesmak. Kedep tesmak. Nggih, wau kan kados dereng terus mangke terus sowan Dara, setunggal mawon, mangke nek sek kenjingen. Oh, ngoten to? Nggih, ngoten mawon. Setunggal mawon kedhes tema langsung sowan Dara. Mergo nutupno cerita lakon. Oh, ngaten. Nek kedap tesmak mbok baleni bolak-balik ping sedoso rak sampun. Oke. Ayo Bik, sisan Bik. Yo monggo. Yo ngene lho. Yuk selendang biru monggo, yo.
Ayo lunga rene. Selendang biru. Biasane iku nek pancen patete nyang gara-gara iku ya selendang biru. Iya, wis. Heeh. Sithik mboko sithik di dumrata wektune. Ha iya mergo nggo pesinden semene akehe nganggo cacah enem tambah kuwi entertainment ya loro. Mas Uncek kalipun inggih ibu mbokne Dembik. Matur sembah nuwun. Kok iso sejare mbokne Dembik mangke dilanjut mangke nek ketemu malih nggih. Oh ngoten siap. Mangke dikupas mbokne Dembik niku napa ta? Penisirin. Penasaran. Iki seperti mangke wonten sanes wekdal ngono sing Ngaten, DM mangke langsung kula hubungi Mas Uncek kalih mbokne Dembik. Namung sendika dawuh. Yuk kedep tes mak mangga. Ayo. Kedep tes mak aku nyawang Selendang biru. Heeh. Nah, Nah. Lah iso ngono. Ngono kuwi pokoke. Prasawa kita kompak kalau leh ngendang ngono lho. buka bonang Mas. Ayo, aja mung maling, ayo. Apa padha malinge rek yo? Ya Mas. Ya gak. Iya. Wong setore yo ning kono iki. Selendang biru, ya ampun, mangga meneh. Kayak ketok dhuwur. Hau, Tes mak aku nyawang selendang biru. Gedung ati petok nanatan. nasi angin ngagem kaya umumnya nyampe batik solae presempe sagane gawe bingung nyoto kagunane gede Patri Hampun kuciwane yo Kang Mas Uncek Piye? ingkang mengku gati iki jan Pak Trimanto. Pak Trimanto Baik Biyayine Piye, Mas? ubet ra ukur. saestu tandangi dhewe pokoke Wis ora pengen ngrepotke tangga teparung. leres Ladeni diladeni dhewe. niku syuting napa video video napa foto oh namung foto Kudu ngati-ati. piye Mas Nganti celometan heeh di setrum engko. lah kok iso kok disetrum Pak pegawe PLTU. Kuwi pembangkit listrik tenaga uap. Tenaga urap. Uap kok untu. Dadi TMPLN Piye to? Nendi Piye kowe iki piye? lah ya Pak Apa mau? PLTU pembangkit listrik tenaga uap. Kuwi berarti ana ngopo? TMPLN Yo kayak spasi to, Bi. Seteng PLN ngono lho. kesuwen sing paling gampang ki TMPLN iki lho gampang Oh iya. dong ora Gak aleboke jare lho anu nang PLN iki mau. Ereten PLN. mbok puron lho mburi sing usul lah kok aku wis keri to ngene iki nek niki mboten biasa mangga namung nyathek namung Hanying klaki. Pengko tak balekke TMPLN lho engko. Lah piye? Hanyelaki janji. Mengke kok hanying klaki to? Kleru to? Saya bener. Gak, aku nurut ke sing nyaron ae gak. Rusuh kae anu maling mesti yo an. Ora, Wis ndi? ngopeni bayi. Eh. Bayine ngompo. Eram. Terus buang air besar, Zek. terus dicebokin. Ayo. Hanyelaki
tak delang. Ndak genting. Kowe manut timen to karo kowe, Mbek? Kandhani yo. Gawanmu to? Rekene. Weh. Kir. Selendang biru. Aja nganti kleru lho. Ndek iki sing pakok. Selendang biru. Among ngenaki. Ati mesti. Ati. Kok bengi iki bareng ning Jepara nek iso Nora selendang biru to? tekan batin setiamu. Ya, jan kemenyek. Ya. Selendang biru. jane ram. Tetap ana janjimu Selendang selendang biru. Lah dalah ya ora. Garape beda karo kono ini. Oh, masuk. Jalungo jangan pergi. Redek Ku nyawanya selendang biru. kasih ati nganggo kaya Mas Uncek rusuh. Amung kagungane piye? Nyoto kagunane, ora kok kagungane. Aku ora muni kok. Mbok batin lho padahal. Oh, kaya ngerti-ngerti ae muni kono. Lah dalah ya ora. Ana tekeke Mas. Kowe ngempit. Bepuji mangga. Mangga Ibu Puji, ya ampun. Ayo. Selendang biru, selendang biru, hamong enaki hati. Nora tekan batin setiamu. Iya. Selendang Tetap penuh janjimu. selendang biru. Sampun selendang biru. Matur sembah nuwun Mas Uncek. Nggih. Mas Gari. Dawa sami-sami ngapunten kathah lepat lan Nggih. kirangipun anggenipun gegojekan kirang nuju Nggih. brana nyuwun pangapunten. Nggih, leres. Ugi nderek urun dedonga kewala Nggih. kagem keluarga ageng Bapak Trimanto. Nggih, Pak Ugi Tri. sabibaripun gelar hajat tansah pikantuk kamulyan. Amin. Bejo donya bejo akhiratipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Mugi teman-teman sekalian mugi tansah guyub rukun rezeki ugi sempulur. Amin. Wah, jan kompak banget. Sik aku arep putus sik. Alah, lah. Oh, paling no muyu-mugi weden-weden tikus ning omah, Dek. Lumayan.
Mas nggih. Suwun Mas. Nggih. Sampun Pak. Nggih, terima kasih ditresnani tiyang kathah Mas Uncek. Sampun. Terima kasih matur Nggih, sembah. sampun nggih wekdalipun nggih sampun nyekapi matur sembah nuwun nggih sugeng pepanggihan malih awit saking sedanipun nggih wancine Swandara ya Gong. Ya Truk, ayo wancine Swandara merga pancen wis di enteni bapak iki mau nganteni Marandara Abimanyu. Ayo padha Swandara ya Truk. Heeh, ayo padha Swandara. Nyat langen kalangwan kekar pada kontar tinoler kekonang bregegeg mel-mel sak dulita. Ndara panjenengan sak sampunipun menika mandhap saking pertapan Saptaarga menapa ingkang daruranipun utawi wonten inggih menika sakya taterangan menapa saking pun Eyang Begawan Abiyasa Den. Semar Badranaya yawa wektu dina iki aku njaluk suka katerangan marang Kandheng Eyang Begawan Abiyasa wektu dina iki anggone adhiku Manowati sapa kang dadi jodhone durung bisa nemtokake awit wektu dina iki Manowati uga bakal nemtokake kang dadi ati pilihaning Dewi sabab Kanjeng Eyang Abiyasa uga senajan turah sing dewa winasis amung menehi pasemon kang bisa nemtokake jodhone adhiku Dewi Manowati amung kejaba ora ana wong liya Kanjeng Rama Dewaji piyambak wae. Dadi sing ngerti dunung mengko dadi jodhone Adhima Manowati. Mengko namung bapakipun ndika piyambak Pandhara Arjuna. Iya wae. Nanging wektu dina iki akeh para panglamar saka negara-negara lan saka turah sing isih kadang dulur. Kejaba Kakang Wisata, Kakang Samba lan anak ratu negara Ngastina Kakang Lesmana ngayunake marang adhiku. Nanging kaya sing dadi pacang rasaning adhiku tan kejaba wong liya namung Kakang Antasena. Pun awit sedaya jodho menika sampun ginarasaken dhateng pepestining kodrat. Wong urip ning alam padang menika nglampahi tigang perkawis
Inggih menika wujudipun lair seba wonten alam Padang setunggal kaping kalihipun nemahi lelakon wonten jagat raya kaping 3 pungkasan wangsul wonten ngarsanipun ndat ingkang maha suci ngarsanipun Gusti utahe pejah niku lampahanipun menungsa. Nah nek perkawis jodho niku mbok menawi saking dipun tentokake kodras saking panguasane Sang Hyang Tunggal nggih Den. Ya aku njaluk pamujining wektu dina iku derek kekanten aku bakal matur Kanjeng Rama Dewaji supaya bisa nemtok kang dadi jodho. Nggih, monggo kula derekaken nggih, Gus. Kok bareng paene wae. Yeay! wewe putih Crangkong sundel bolong ngragoda ing dedalan ngragoda kang lumaksana ing wong tete Mas Patih kula dramane raja Dewaku Gus ana sadra kang bagus tumambuh sebage ngaku aja gawe palang nganggonku lumaku ana wujud buta kang dening macil sumbare kowe bisa mecah-mecah parang wesi gliken ayo ngaku sing dadi aranmu buta la durung mangsuli pitakonku malah genti takon marang aku Gus ya aku Digja Kala Pedhut segara andane Ratu Gusti Pusaka Simbar Manyura Prabu Goroyaksa. Ayo aja kok bacana kang dadi lagumu Gus. Senajan to kaya ngapa bakal tak pagas curiga marang ndasing betul. Hei lah dalah kelakon tak gigit sing mapit bleduk wandamu Gus. Ha. Wis.
Wis. Ayo. Wah. Wis. Wis. Ye. Ye. Was. Dian. Hei. Oi, ye, aduh, mati. Merahino semu bang yuwang haruna kadinetrane anggora sabdaning kukila mringkani gara sageter kini donganing kong lir sing pinipanca lawan papatoking ayam wana wanening pagaan mrak manguwuh mremara rumambasing kusuma wara baswara wah ya jagat dewa Bathara Nurajagat Pramudita wayange do pedhot kabeh tangane. Wah. Mboten napa-napa nggih. Yo. Ki bocah kok dadi ndugal kewarisan. Iki ana reja, ana reja tak kok melu kok. Reja. Iki ditotos sing apik. Nah, dijoli nggih Bapak, ya. Wis. Nah, wis iki do teko kabeh. Nah. Antareja, Antasena, nggih. Sendika Bapak, sendika wonten dawuh kados pundi?
Piye pawartane nggonmu takon munggah ana kayangan Sapta Pertala Sapta Bumi. Kang wektu dina iki anggonku ngaturake marang eyangmu Antaboga. Ki piye pawartane disarujuya apa ora? Yen kowe kuwi tak jodohna karo si Dewi Manowati, anake Janaka saka Dewi Manohara. No, Antasena. Walah Pak. Wong aku iki jan-jane ku durung seneng rabi, Pak. Durung seneng omah-omah tata carane iki aku jek seneng mbambung. Ijik seneng mrana-mrana. Iya, ki jek seneng mrana-mrana nanging wis maceme. Kang Masmu Antareja ya ngono ya wis omah-omah. Lah nggih. Lah kaya aku iki ya rumangsa ngene, Pak. Sapa sing gelem anggonku aku dadi anakmu lan aku ya kaya durung duwe gawean sing gumanthok. Apa-apa ya mestine iki nganggo probaya dadi wong omah-omah iki ora mung ngandalno rasa seneng apa meneh wong wedok saiki akeh kebutuhane, Pak. Iya, yen mbok itung kaya mangkono. Ancen ora ketemu nalar ning kowe kudu nglakoni yen omah-omah iku pancen syarat rukune wong wajib wong urip bebrayan ora padang. Malah Pak mengko nek aku nek ora cocok bocahe ya engko tak kekno Kakang Mas Antareja. Wong bojo kok ya dikek-kekno. Lah daripada aku mengko ngrumati ora cocok, aku lagi rak mergawe sithik wae mengko diunek-unekno. Lak mae dadi lara atiku to, Pak. Senajan kaya ngapa ora ya aku dadi wong lanang ku wis ora duwe dadi prinsip. Iya, kowe duwe prinsip ning prinsipmu iku prinsip gendeng. Prinsip sing ora perlu kok gagas ora perlu kok terus-terusake. Iki takono marang Kang Masmu Antareja. Yayi Antasena, piye Kang? Mituhu wae apa kang dadi dawuhing Bapak Kanjeng Rama Dewaji mergo sing ngerti ngarah-ngarahake. Halah, Bapak iki ya nek njodhok-njodhokake kuwatirku ya medeni. Wong bojoning Bapak iku ya ora ana sing pokro kok. Iku bojone Bapak sing biyen iku ya bojone Bapak iku luwih saka siji. Ana aku kowe, Kang. Iku saka Arimbi, kok Arimbi. Nek ngundang iku ya Makde. Ibu kok Makde iku. Oh, Caedan. Lah iki lho, dadi biyen iku negara nggone yaksa, nggone raseksi, lah rak pokro. Lah kuwatirku sing dijodhokno iku ya mengko rupane rak pokro. Lah kuwatirku nek aku rak cocok ku piye? Ya wis ora cocok kanggo aku. Aja kaya bocah cilik saur manuk mestine dening Putri Madukara iku mestine dadi mantasane wong wedok. Wis dilamar pirang-pirang saka negara klebu marang Koko Prabu Mandura, klebu saka Koko Prabu Duryudana lan Koko Prabu Kresna anake padha ngayunake. Ning wektu dina iki kowe kok sik nganti ora gelem tak tundung minggat lakon-lakon sing kanggo cemker. Kowe lah. Ampun ngoten to, Pak. Ngampun ngoten. Kula niku wau sampun disanjangi saking eyang nek sedaya niki sing iso nentokke nggih menika Paman Arjuna. Kalihpun pun Manowati nika. Lah, rak nggih katerangan kaya mangkono ora mubang. Hayo dipapake sapa sing dipilih?
Prabu Genduk Manowati sing sak temening bapak iki ya bingung. Bapak iki ya bingung awit anakku Manowati diayunake saka putra-putra pinilih kejaba saka putraning Kakang Mas Prabu Sri Bathara Kresna marang anak Anggir Samba Wisata kelawan anake Anoman Bambang Purwaganti. Endi kang bakal mbok pilih? Aduh Kanjeng Rama, selepat nyuwun diagungipun samudra pangaksami. Dene sak menika mboten saged nampi sedayanipun inggih menika priyantun katigung sampun panjenengan menika aturaken Kanjeng Rama. Awit kula menika sampun nggadahi pepacangan inggih menika ingkang sampun kula tresnani. Inggih menika atmanjanipun saking Jodipati nggih menika Raden Mas Antasena Kanjeng Rama. Ambek pilih kula mboten saged sesandingan pepatutan kaliyan pun Antasena. Kula alung pejah kemawon Kanjeng Rama praptane nata ing Ndrawati. Sasmana ngadilwe jagat wasingsaning Bathara Jagat Pramudita. Muga pepayungana tumrap pandhane Surahayu kang padha pinanggih. Yayi, Yayi Arjuna aja kaget pulkan ingkang prapta, Yayi. Aduh, Koko Prabu Jejimat pepunden kula nggih damel kaget kagura wekasan raosing manah kula Koko Prabu. Dene saroh panjenengan menika mboten langkung cecala lan langkung uninga lang rumiyin. Weh lah iya. Dadi tekanipun Kakang Siadi mesti ngerti dhewe sawiji-wiji ngaturake marang nak-enake putrimu dhewe bakal tak jodhokake kalawan anakku si Samba. Ngerti dhewe yen Samba kuwi wektu dina iki ya durung duwe pacangan urip. Yen to kaya mangkono bakal duwe panguwasa tunggal. Lungguh dampar ana ing Parang Garuda lan dadi mantuku, dadi sawiji iki dadi nyambung bebasan. Ya kuwi getih rong tetes balung rong tempel daging rong ceklek manjinga sajuga maneh Yayi Permadi. Kakang Mas Koko Prabu Si Bathara Kresna kula mboten badhe inggih menika ngicali weca ingkang sampun katitik bilih. Inggih menika pun anak kula Manowati sampun nggadahi pacangan. Inggih menika pun Antasena. Lho lah, duwe pacangan Antasena praptaning Prabu Baladewa. Jagat Bathara Mangtara Jagat Pramudita. Yayi, Yayi Permadi ya. Aja kaget pun Kakang Mandura sing teka Yayi lan nggawa ngirit calon manten lanang wisata Yayi. Aduh Kakang Mas Prabu Baladewa. Saderengipun panjenengan menika rawuh ugi wonten praptanipun Koko Prabu Kresna. Lho, Kresna ya jebul nang kene. Inggih. Menika kula pun Kresna. Wae lah dalah, duwe sedya apa Kresna? Kula nggih menika ugi nak-enaken ngebun-ngebun enjang ajet Jawah sonten. Wae lah. Mbok pancen iki dikudang anake wedok iki dadi kaya dene
kembang kang lagi mekar dadi kumbang-kumbang kepengin nggondo marang sarine Puspita ki mau Yai. Dadi kaya adile mangkene tinimbang wong tuwa iki padha sulaya bocah padha sulaya. Yen pancen sapa sing ditentokake, sapa sing dikarepake dipikajengake iki mau dadi bojone si Manowati. Manowati wonten dawuh menika wonten dawuh awit satawis kula sampun nggadahi pacangan pun Antasena ambuk bilih mboten saged kaliyan kalipun Raden Mas Antasena alwong kula menawi pejah kemawon. Oh lah dalah yen kaya mangkono tinimbang awak dhewe iki dadi nyuwen-nyuweni lakon yen sing Manowati iki pancen seneng Antasena ya enggal didhawuhake Yayi. Banjur tak unekake didhawuhake kok bocah emang mak prentul teko mburi. Lah iki mau aku kait mau ya nang kene kok. Aku nang kene Pakde ngerti panjenengane kalih pun Genduk Manowati niki nggih caturan kula ngertos sing disenengke jebule nggih kula. Kula nggih kula nggih menika nampi mawon. Dadi wis ora nggo tedhe ngaleng-aleng aku seneng marang Manowati. Yen kaya pancen kaya mangkono nggih Antasena wektu dina iki tak dhawuhake anggone dadi bojone Manowati dadi jodoh ing saklawase wektu dina iki Kanjeng Rama mengestoni. Gandengan tata upacara ning wis jangkep kae resepsine ya ditata. Kabeh para tamu wis padha ngaturake pakurmatan Koko Prabu tak jaluk boten damel keramaian nanging sak njabanipun rangkah menika wonten badhe parang muka badhe damel ngawu-ngawu gawar badhe damel pasulan monggo dipun papakan. Weh lah dalah tak papakake Yai Prabu. Iblis laknat panus maning dadalanat gelak-gelane bumi. Ayo sapa iki? Wah, kekeseting Ratu Gusti Saka Simbar Manyura Prabu Pegat Jangga. Yo tumenggung Pegat Jangga. Wah, ayo ulungna Dewamati cangkeme. Wis. Wah.
Wong tete Mas Patik Kaladra Manik Raja Dewagung iki sing dadi wong tuaning Antasena. Wah, ya sapa kowe? Prabu Gorayaksa Nalendra Nagari Simbar Manyura ngayunake Dewi Manuwati tungkak cangkem. Purwa Madolan Wasana sampun kasembadan nggih menika dipun tata resesinipun lumampah dhawuhipun nggih menika Pundara kula Antasena kalihipun ndara kula Manowati. Gus salajengipun nggih menika sampun kasembadan lan mugi tansah lestari dirga mendhak Kalasena salamipun mardika tatap mardika nggih wonten dalemipun Bapak Trimanto miwah Ibu Sri Karyati cumondhok wonten Marga Kerta RT sekawan RW 8 Mbang Sri Jepara ingkang sampun ndhawuhaken Nimas Sisilia Ima Febrianti sarjana akuntansi kaliyan Mas Joel Krisnano Saputra sarjana manajemen. Mugia menika nuwuhan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Ing salamipun peputane mardika rahayu ingkang kagungan kersa, rahayu ingkang makarya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.